Ya iki sing jeneng Anidia Fernanda, sahabat baikku dhewe, tega nyolongi BH ku ndek sampiran. Aku gak ngerti opo kok moro-moro ilang ya iki. Nyoh, kon butuh BH. Iki lho, nyoh wis. Iku jupuk niku BH ku. Gak popo, aku iso tuku maneh. Aku iso tuku dhewe iki hasil jerih payahku gawe tuku BH nyoh. Wis, gawon iki. Wis, gawon. Gawon iki. Kawan, wes pek niku. Kecilian, Mbak. Hah? Kecilian. Terus. Kayak kecilian. Sopo terus sing jogo pe aku. Hah, Mbak kat iki. Mbak. Ketemu tuh tangan bojoku. Kilo duwe. Kilo duwe. Ih.